Katekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji. Katekno sira kabeh rikane para wali berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunan ngaji ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin seneng ngaji sing ngaji bakal mulya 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 roh sira kabeh ono sira kabeh dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mati ilal lati weruh ono sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mati ilal lati nglampahi syariat liwati ngaji mukmin seneng ngaji sing ngaji bakal mulya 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 Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan taibatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadana bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi sluku patok patok ila ilo siro menyang solo leh oleh payung sluku patok patok ilo siro menyang solo leh oleh payung motor
Aga